bocah pancen grape lincah langka ono masalah kekancane ora bakal pecah polos iki ora ngaputi sirah nanging ojo nyontoke sing ora genah amarga bakal nyontoh sing kowe marah bocah andap asor amargi diwara becik wateke terus diowah yen dolan ora ening wayah seringe dolanan ing sawah yen bali langsung saya bocah pancen durung keton gagah rupane bisa melu wong tuwa utawa simbah yen wis bangsa sekolah golek ilmu ingkang kathah supaya urip benjang bakal cerah.